Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah ala fidatul majalisil khairiyah nastaghfirul jalsa asnafana wa abna'ina wa aba'una asnafana salihun wa ala man nashinu jadi surati wa ala man yuhidikun khamish ahmad dan mafis hasan bin Abdul Rahman wa ala man hasan bin Abdul Hasan bidua Allah yudkhulun yadana fi niyatihim ma'amana fi amalihim wa maqasidana fi maqasidihim wa akhlaqana fi akhlaqihim wa ibadatana fi ibadatihim wa tawajjahana fi tawajjihim ala hadhihi niyyah wa ala kunyatil salihah jami'a syamilah kamilah wa ila hadratin nabiyina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam bisiril Fatihah. Bismillah, alhamdulillah, hamdan wa syukran lillah. Sallu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa wala la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Wonten ngarsanipun para alim ulama sesepuh ini sepuh ingkang tansah dipun mulyakaken Allah. Sanipun Kyai Sodik, sanipun Kyai Slamet, sedaya para asatidz ingkang boten saged kawula sebat setunggal-setunggalipun boten ngrawuh taklim kawula. Jajaran ketakmiran saking musala Nurul Hidayah, Nurul Mukmin, ngapunten. Ingkang kula hormati, ingkang kula ta'zimi, bagi sedaya ma'asyiri, ma'asyiral hadirin wal hadirat rahimakumullah. Para ustaz jamaah ingkang hadir ing majelis mriki ingkang kula hormati. Kula dongaaken muga-muga ingkang rami rawuh keluargane diparingi panjang umur sehat walafiat. Panjang umur dalam keadaan nikmat. Paringana sehat lahir batine. Ceria bahagia manahe. Damel sedaya urusane. Berkah kehidupane. Sae putra putrine. Luas urusan rezekine, dijaga iman islami, tambah madhep mantep yakinane, tambah sregep ibadahe, ditakdir mulya dunya akhirate, sugih dunya akhirate, bahagia dunya akhirate. Amin Allahumma. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula telah panjenengan sami dipun kehendaki kepanggih malih dhateng majelis mriki. Sesarengan ngaji lururi danipun Gusti. Majelis yang demikian akan mendatangkan pandangan kasih sayang dari Allah, akan mendatangkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Perlu dipun pahami Bapak Ibu, pinarake kula telah panjenengan sami, lungguhe kula telah panjenengan sami teng dalem kalih teng mriki niku benten. Nek pinarahe jenengan ting dalem, lungguhe jenengan ting kene dalem, saged ugi dadosaken pikiran boten tentang grambyang bisa malah nglampahi kesalahan. Ning pinarahe kula darah panjenengan ting mriki, lungguhe kula darah panjenengan sami ting majelis mriki, walaupun rada ngantuk-ngantuk sithik, walaupun rada merem-merem sithik, duduknya kita di sini, walaupun ikhlas utawa ora ikhlas, ngantuk utawa mboten, duduknya kita akan mendapatkan atau mendatangkan ampunan dari Allah Subhanahu. Semakin lama duduknya kita di majelis yang demikian, semakin banyak pula dosa yang akan diampunkan. Gadah dosa napa mboten? Gadah salah napa mboten? Nah, nek kepengin jenengan dosane niku di ngapura, telas sekabehane, makane jenengan mangke ora usah kundur teng mriki mawon. Mangke sare mriki ngoten nggih Pak Bu nggih. Nah, kula mangke sing tak kundur, kula tak bali ngaten. Sallallahu alaihi Muhammad. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula namung saged paring motivasi, terutama nek kagungan putra putri duwe anak, ajarkan dari kecil
ajalkan dari dini. Lungguh melu ngaji kumpul datang ulama ibn Allah Subhanahu wa taala. Kumpul dengan orang-orang baik. Nek kula dalah panjenengan orang ngajari dari dini. Anak nek ora dibiasakno lungguh teng majelis ngoten iki, mangkene pun ageng. Ketika dia sudah besar, maka dia susah untuk menjadi baik atau duduk di majelis yang demikian. Dados kudu dilatih mulai cilik. Masane nek wis gedhe ngoten niku pun rumus gadah pengeptosan lah. Ora ono manfaate ngaji. Padha-padha lungguh ya enak ning kono, jago. Akhirnya ngaten malah bisa mbantah. Makanya biasakan dari sekarang. Anak-anak kita, putra-putri kita, remaja, para pemudi-pemuda, ayo hadir ngaji. Berharap menjadi penerus bangsa, penerus yang baik, penerus yang membahagiakan hatinya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing nom ya aja kalah semangati kare sing tuwa, sing sepuh nggih nyontoni. Ingkang sepuh nyontoni. Bapake yo ngaji, ibuke yo ngaji. Kula darah panjenengan sami mumpung diparingi sempat, diparingi sehat, Pak. Tidak tahu sampai kapan kesehatan dan kesempatan ada pada diri kita. Orang menangi cilik nom tuwa iku kabeh bisa lara apalagi ora ana. Dereng dangu kawula nembe ya roh, napa nggih sareng jaroh rencang. Datang ke diri. Datang perjalanan iku matur rencang Gus. Umroh sakniki pinten? Kula badhe umroh. Kula matur, mengke kula tidak sowan dengan jenengan mawon Mas. Oke. Sepulang ziarah Pak. Baru beberapa hari kula dereng sempat sowan. Kula ndereng kabar. Ternyata yang mbak ini kecelakaan. Tertabrak kalian mobil HRV. Akhirnya koma tengene griyo sakit 3 hari, terus akhirnya kapundhut innalil medal tumbas cat. Biasanya wonten langganan, terus sanggih langganan itu tutup. Akhirnya pados toko cat sanise. Nalikane pados cat iki perjalanan akhirnya musibah niku. Waktu berjalan begitu cepat. Nembe keswingi ketemu kepanggih beberapa hari yang kemudian dia ketemu ning kulon derek ning gone kuburan. Nah, ini tidak ada yang tahu. Maka kula darah panjenengan mumpung masih diparingi sehat, diparingi sempat, ayo ngaji sadurunge iki ngaji. Dene ndi jenengan ngaji napa di ngajekno? Nek di ngajekno mengki kula bantu donga. Ada milih ndi ada. Ayo ngaji sadurunge di ngajek, sadurunge di ngajekno. Muga-muga candhi napa ingkang dipun aturaken niki mangke, ingkang dipun kaji sareng-sareng niki mangke dadosaken tambah pengaptosan kangge kula darah panjenengan, nambah pengetahuan kula darah panjenengan, ilmu yang kita dapat menjadikan kita tambah tunduk pada Allah Ta'ala, menjadikan kita tambah dewasa, menjadikan kita tambah peka, menjadikan kita bisa memberikan kemanfaatan antar sesama, menjadikan kita tambah dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma shallu ala Muhammad. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Allahumma shalli alaihi. Bapak Ibu yang kula hormati, kita berharap ugi kali berkah majelis niki ingkang saat ini kok gerah pun paling nasihat walafiat, ingkang susah dipun damel dingah, sing ana urusan dikabulno lampahe, sing ana hajat muga-muga dikabulke, pun paring tambah nikmat ugi barokah. Amin Allahumma
sugih dunya akhirate. Amin Allahumma. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula dalah panjenengan sami niki dipun paringi nikmat ingkang kathah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Namun perlu dipun pahami, dipun sadari, ora kabeh nikmat sing ditampi kula dalah panjenengan sami kudu dihabarno utawa dipamer-pamerno. Ora kabeh nikmat sing ditampa kudu diceritakno, dihabarno utawa dipamerno. Lah kenging menapa? Yang saya niki sadeng ngaji kajian fikih niki kangge mukadimah rumiyin. Tidak semua nikmat yang kita terima harus kita habarkan atau kita sampaikan, apalagi dipamer-pamerno. Kira-kira menapa Bapak Ibu? Ada beberapa alasan. Niki mangke mlebune ning gone pelajaran sing namine ilmu rasa. Kita orang Jawa harus megang 3. 1 tata cara, 2 tata krama, yang ketiga pakai rasa. Tata cara, tata krama, rasa. Toto kroto coro, toto kromo rasa. Ini hari banyak orang yang tahu akan urusan tata cara, ngerti pengetahuan, akhirnya sampai ning kula dadi wong pinter. Ning ora dadi wong ngerti utawa wong paham. Sehingga dengan pengetahuannya kanggo minteri wong. Rumaos pinter akhirnya namun untuk pindah dadine keblinger. Dia punya pengetahuan, duwe ilmu, ora kok ngilmu sing nuntun piyambake, malah piyambake sing nuntun ngilmu ni akhirnya otak adik maduk. Rumangsa paling bener lah ini berbahaya. Niki mangke mlebune nggone ilmu rasa. Amalan kecil nek disadari ning kok dadi pahala sing gedhe. Apa? Yaitu adalah menjaga rasa. Napa wau? Jaga rasa. Ora kabeh kenikmatan sing ditampi kedah dipun sampekno utawa dihabarno, apalagi dipamer-pamerno. Niki ngaji zaman now rada zaman now niki. Masale nggih kata sing ora paham. Sami do gadah sing jenengane alat bantu HP. Ini bisa mendatangkan manfaat, bisa mendatangkan mudarat. Nek kula mastane kados dene peso. Nek kecepeng kalih anak-anak ya luwih akeh mudarate. Peso nek kecepeng ibu-ibu ya iso mudarat, iso luwih manfaat. Nek kecepeng ibu-ibu dadi masalah enak masalahe. Niku nek nyepenge peso. Nah, seringkali apa yang kita lakukan, apa yang kita rasakan niku curhat lewat niki. Kalau zaman dahulu ndak ono rasa apa perkara apa curhate kali Allah Subhanahu wa taala. Kita manusia adalah makhluk pembelajar. Naluri kita didesain untuk mengambil pelajaran dari setiap apa yang kita rasa, kita hadapi, dari setiap peristiwa, dari setiap kejadian, bahkan dari sejarah. Ning sakniki mboten curhate lewat niki. Bahkan bahasan gaul. Jalan-jalan ke Jogja bersama warga Jogja guys, ngoten to. Jogja, Ronda, ayo besti, pik besti, geleng-geleng, genawet muda besti, ngapunten. Niki sing sepuh-sepuh paham menapa mboten kirangan kula niki. Niki bahasane zaman sekarang. Masane ono sing yusmane sampun sepuh, tapi jiwane jiwa muda ya ono, Mas Bro katene. Jadi orang nyadari sepuh ya ini. Karena tidak semua kenikmatan atau kebahagiaan yang kita terima atau yang kita punya kudu dihabarno, kudu disampaikan. Keranten menapa Bapak Ibu? Yang pertama, tidak semua orang punya
atau mendapatkan kenikmatan yang sama. Dan iso jalan-jalan ning Jogja. Akhirnya selfie ning pinggir laut ning dhuwur tebing. Dan uji nyali guys, Besti ini udaranya sejuk Besti. Jadi kalian selfie ngambil foto-foto. Orang kabeh wong iso jalan-jalan kados jenengan. Pengene yo iso seneng-seneng. Itu yang pertama. Yang kedua, tidak semua orang itu cocok utawa seneng kali kula darah panjenengan. Nek piyambak ingkang cocok remen dateng kula darah panjenengan, akhirnya seneng, melu seneng. Alhamdulillah kancaku dulurku iso jalan-jalan oleh hiburan. Muga-muga mengke atine iso paringi tenang, iso bahagia ceria ketemu karo aku, ya iso ngabarke piye keadaane. Tapi ini sing mboten remen jenengan selfie ning ngene tebing tak dongakno. Muga-muga tiba ndang cepet ketemu ngoten iki. Iku nek sing mboten cocok. Niku sing nomor kali. Sing nomor 3, tidak semua orang. Jadi ketahanan hati seseorang itu beda-beda. Ada yang kuat, ono sing bandel, kokoh, ning juga ono sing tipis utawa cilian ate. Ya Allah Gusti wong kaya senengane mameli, aku jajane yo pengen tuku es krim, tapi ngoten iki. Maka ini penting. Njogo rasa. Ataupun contoh yang lain misal kula darah panjenengan nek ngobrolno masalah bojo, ya aja ning arep wong sing ora duwe utawa sing wis tau duwe bojo ning sampun kapundhut. Wah, bojoku masyaallah hebat, kuat. Terus ampun ngendikane urusan anak ning gone ngarepe wong sing ora duwe anak. Ngopongno gelang gedhe. Iki gelangku 100 karat sampai karatan. Nah, sing kono duwene gelang karat. Akhirnya kan ora seneng awas tenane cukup siji dijebrak. Nah, ngoten iki. Niku juga rasa, niki sepele ning pahalane gede. Lah kados pundi ngoten iki. Yang dianjurkan atau yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hal kecil niki supados dadi manfaat. Jenengan nek munggah status satu barengan kalau donga. Contoh-contoh jenengan iku posting susu guys. Muga-muga sing ningali statusku uripe manis kaya susu. Kehidupannya selalu dipenuhi dengan hal-hal yang menyenangkan. Sing kudu kamu ngombe susu, muga bisa ngrasakno nunjuk susu. Jadi barengan donga niki. Sing nomor 2 nek iso diaturno utawa dibagi-bagi aja dibagi dhewe. Jenengan jalan-jalan kali warga ning Jogja. Setelah gawe haban gawe status, engko tuku oleh sing akeh. Bar diaturi ngapuri ngapunten wingi dereng saged ngabari jenengan ngajak jalan-jalan niki oleh-oleh dari Jog. Insyaallah ora dadi novel. Nah, menawi kula darah panjenengan sami mboten sadar Bapak Ibu akan mendatangkan fitnah, akan mendatangkan kebencian, akan mendatangkan permusuhan, akan mendatangkan doa yang tidak baik untuk kita. Hal sepele niki sampai dipun contohaken ning Al-Qur'anul Karim. Ning gone zamane Nabi Yusuf alaihi salam. Nalikane Nabi Yusuf matur dateng ramanipun nggih punika Nabi Yakub, "Ya abati, idh qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aitu 'asyara kawkaba wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin." Niki ayate ning kene surat Yusuf. Nalikane Nabi Yusuf matur dhateng ramanipun nggih punika Nabi Yakub alaihi salam, "Wahai ayahku, kula niki mimpi wonten 11 bintang, bulan dan matahari yang semuanya sujud kepadaku." Nabi Yusuf kan ganteng nggih. Nabi Yusuf niku nabi sing gantengnya setigar jagat. Meh kaya kula ning ya sih ganteng Nabi Yusuf akeh ngoten. Sampai niku karena gantengnya atau ketampanan Nabi Yusuf. Orang Mesir zaman dahulu 2-3 bulan, 4 bulan kuat orang dahar hanya mung gara-gara mandeng gantengnya Nabi Yusuf. Nah,
upamane jenengan Bu hidup di zamannya Nabi Yusuf enak nggih. Mboten ngelasaken kathah yatra nggih. Dadi nek ngeleh mangke Nabi Yusuf mangke saged wareg. Ora mungkin ngantuk, mboten mungkin. Nah, dadi rasane wareg terus seneng terus niki. Makanya niki jenengan kepen seneng ngerti wong ganteng aja ngantuk Bu. Nah, ngerti sing ganteng-ganteng ra apa-apa sebatas ngerti. Sing penting aja digawa lunga nggih bojone wong li. Nah, niki nembe usum niki. Bojone wong digawa niki. Kula majelisan beberapa tempat kok ya ngono kabeh Bapak. Napa bahasane nembe usum bar pandemi banyak orang yang merebut suami katanya. Ya Allah. Niki Nabi Yusuf kan nenggandeng dadi fitnah. Dadosaken dulure ya ora seneng rumaos bapake Nabi Yusuf nggih. Niku pilih kasih khusus dhateng Nabi Yusuf. Sampai dadosaken dulur liyane, kakang-kakangne niku ora trima. Ngertine prasangkane bapak mung sayang karo Yusuf padahal mboten. Seorang atau orang tua itu lebih paham prioritas kepada anaknya. Kepengine anak dipadakno, ini ora bisa. Gadah anak 3 SD, SMP, SMA, sangune padha napa beda? Jadi beda no, orang tua lebih paham. Lah zaman selalu kakang-kakangne Nabi Yusuf prasangkane datang Nabi Yakub, oh bapak mung sayang karo Yusuf tok, tiyane ora disayang padahal ndak. Akhirnya Pak menjadikan fitnah. Sampai akhirnya ning kono dulur liyane ana niatan sing elek, niatan yang tidak baik. Pamite jak lunga jalan-jalan, ternyata Nabi Yusuf diceburno nang Yusuf. Laporane niku Nabi Yusuf didahar kalih dipangan karo macan dengan pakaiannya dilumuri dengan darah. Tapi orang tua feelingnya kuat, anak urung mati. Orang dipangan macan. Ndak. Akhirnya ditemu kali seorang musafir, begitu nimbu air, badhe ngunjuk ngerti ana bocah gandeng mboten kantenan. Wah, ini tak dol untuk hasil segede. Didol kali raja Mesir, dipundhut putra kalian kerajaan. Dididik kalian garwanipun raja Mesir. Nabi Yusuf ganteng tambah gede, tambah ganteng. Sampai akhirnya sing ngrumat bojone raja niku. Nggih. Awet cilik ngrumat, gede-gede tambah seneng kesemsem Mbak Bu. Sampai ana istilah nyuwun sewu. Lah ya awet cilik di rumah kok gede-gede di Pak Dewi ngoten iki. Sampai dadi fitnah. Akhirnya ana swara sing ra kepenak, ngoten niku wau. Ingkang sami nyuwanten diundang kabeh kalih garwane raja. Saat niku diaturi jamuan. Makanan yang beda macam warna ning satu rasa. Niki mundut sing warnane abang lho rasane kok padha, sing kuning lho kok padha. Saat niku sami dene nyepeng peso adik ngupas buah. Nabi Yusuf kapuraken miyos teng medal. Tamu-tamu ingkang semerep gantenge Nabi Yusuf ora sadar ini motong drijine piyambak-piyambak gara-gara roh gantenge Nabi. Dan iki Bu nek nggih bojo aja ganteng-ganteng Bu nggih. Mendak jenengan was-was kewedian mangke. Nggih, sawane akeh nek bojo aja sing Kata nggih Bu nggih. Malah jenengan cemburunan mangke. Nek sing biasa-biasa wae kan arep mulih karepmu ra mulih ya karepmu. Ora ana sing nemu. Nek jenengan Mas di bojo sing kudu sing ayu, gerak bosen jenengan. Kok malah guyu. Dadi iki budak dadi lanang niku ngoten niku. Gayane ning omah ya dikrak-dikruk ning arepe jenengan, ning jaba ya pirak-pirik kok, Bu. Niatane ana ning ora wani gara-gara jenengan ngoten. Makane jenengan sing dereng, nek sing sampun wis keteranjur ora usah. Aja nambah siji ra entek. Sing dereng nek jenengan pados garwa, pados ingkang cantik. Karena jenengan melek merem ning dinggon wae, roe ya bojone jenengan. Paham nggih? Ada. Gandengnya Nabi Yusuf tadi fitnah. Makanya niki nalikane Nabi Yusuf matur dhateng Nabi Yakub, ya abati inni ra'aitu ahada asyara kaukaba wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin.
kula semerep ono bintang 11, bulan dan matahari semuanya sujud kepada saya. Nabi Yakub paham. Iki bakale anak dadi wong mulya, bakale dadi raja. Nah, aja mbok critakno karo kanca-kancamu, aja mbok critakno karo kakang-kakangmu. Mundak dadekno fitnah. Ya nek iso nampa, nek ora mangke dadosno permusuhan, dadosaken kebencian. Lho, iki dipun contohaken dhateng Nabi Yakub alaihi salam. Para menika Bapak Ibu ingkang kula hormati. Kelihatannya sepele karena ini zamannya sampun zaman ngaten niki, nek ora disadari hal kecil bisa menimbulkan fitnah, bisa menimbulkan permusuhan, kebencian. Nauzubillah min dzalik. Makane nek paling aman niku nek jenengan andekan kepeksa gawe status atau membicarakan apa yang panjenengan terima, kudu hati-hati. Nek ra ngono mangke ditimbali kali donga syukur-syukur jenengan purun ngaturno atau bagi-bagi insyaallah nekakno keselamatan, nekakno kebahagiaan, menjadikan erat hubungan. Mugi-mugi estu kula tenah panjenengan diparingi Allah punya yang namanya rasa peka, rasa peka. Karena ini adalah ajaran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora kabeh yang duwe niku Pak diparingi niku. Gadane kok ora peka. Merasa kali perasaan itu beda. Sing dimaksud adalah perasa, bukan merasa. Nek peka atau perasa itu menandakan tunduk tawaduk hatinya. Nek merasa itu justru sebaliknya menandakan sombong atau bangga. Iblis niku ngalih ngibadahi luar biasa. Ketika kita berbicara tafsir Pak Bu, Iblis niku ngerti ayat temurun ning ndi, asbabun nuzule. Iblis paham. Ketika kita berbicara hadis, Iblis paham ashabul wurudnya. Berbicara tentang sejarah, Iblis luwih paham. Wong ana zaman biyen ngantos saniki. Iblis itu sawane swarga. Tapi kenapa iblis dilaknat dening Allah Ta'ala? Bukan karena sebab tidak urusan ibadah, bukan karena kurang ilmunya, tapi satu, karena kurang adab atau dia merasa. Berarti nggih wau kedah dipun hati-hati. Sebanyak apapun ibadahe panjenengan, nek jenengan tesih dados merasa, akhirnya menjadikan hilang sirna semua catatan pahala. Makanya ngaji ngaten iki muga-muga ndadosaken atine tambah sadar, tambah peka, tambah dewasa, tambah tunduk dhateng Allah Ta'ala. Saling bisa memberikan kemanfaatan antar sesama. Muga-muga esuk kita dipun perbaiki zahir batos kita dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin Allahumma. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kita lajengaken pembahasan kajian fikih masuk kepada perbedaan laki-laki dan perempuan di dalam sholat. Mukhalafatul mar'ah lirrajul fis sholat. Perbedaan laki-laki dan perempuan di dalam sholat. Di dalam 3 tempat perempuan dan laki-laki ini agak berbeda. Siji, laki-laki agak membuka sikunya dan mengangkat perutnya serta tidak menyandingkan kedua pahanya nalikane sujud. Sedangkan perempuan di setiap gerakan ini lebih merapat. Nek piantun kakung niku sujud, posisinya yang budi dan asline astane. Tangan niki sejajar. Telapak tangan bagian belakang niki sejajar dengan pundak. Silang langgung sejajar dengan pundak. Paham nggih? Sebagai penyangga
bedane nek piantun estri kalih kakung, nek piantun kakung niku dia lebih membuka sikunya. Mboten ngeten mboten. Nek niki namanya merapat, jadi lebih dibuka. Begitu juga dengan paha dan perutnya. Ngapunten. Nek piantun kakung niku lebih membuka sujudnya. Nah niki. Perut jangan sampai kena paha. Niki jangan sampai tertutup. Karena apa? Termasuk anggota sujud atau anggota sujud adalah diantaranya niki dahi, bukan hidung. Masalahnya hidung niku ana sing maju, ana sing mundur. Maka ini tidak termasuk anggota sujud. Yang termasuk anggota sujud adalah dahinya. Maka ini tidak boleh tertutup. Hati-hati ingkang rekmanipun panjang, rambutnya yang panjang. Ketika ning kono niki mangke nek sujud kok sampai ngadangi dahi, maka batal salatnya. Paham nggih? Begitu juga ketika panjenengan pakai surban. Nah, ngaten niki, pakai surban. Ngapunten, nyambut Mas. Niki, jarang-jarang niki ya. Saged napa surban ya. Jenengan salat Allahu Akbar. Jenengan tidak boleh sujud di atas serban niki. Kenapa demikian? Karena tidak diperbolehkan sujud pada sesuatu yang gerak. Ini kan berarti kan otomatis gerak kali awake dhewe. Berarti jenengan tidak boleh sujud di atas niki. Andai kan kok niki jatuh, tibake sisan mawon malahan sah. Paham nggih? Tapi niki mangke nek niki tetep kegawa, jenengan sujud di atas niki maka batal salatnya. Sama halnya jenengan sujud di atas sesuatu yang bergerak. Nek buane kok tiba lengsreh tibake mawon, buat sujud malah tidak masalah. Paham nggih? Nah, bagi perempuan hati-hati. Ibu, jenengan itu nek pakai mukena, nek ison jenengan berada di dalam kaca, di depan kaca, nek perlu ngelo. Jangan sampai ada rambut yang keluar. Nek saged ngagem daleman, kebanyakan iku wonten piantun estri ingkang ngagem mukena niku niki tesih kelihatan. Ini tidak boleh. Karena aurat perempuan di dalam sholat semuanya, seluruh badan kecuali telapak tangan bagian dalam dan muka. Telapak tangan bagian dalam berarti menurut madhab Imam Syafi'i telapak tangan bagian luar ini adalah aurat di dalam sholat. Nek jenengan sholat kok niki ketinggal batal. Lajeng kados pundi jenengan nek tumbas mukena usahakan yang ada tangannya mangke ditambah kain piyambak, ditambahi ngoten niku kali diparingi cincin. Jadi mangke tambahi nutupi niki kali paringi napa modele segitiga atau kerucut niku. Agar menutupi telapak tangan bagian belakang. Termasuk juga ketika ngangkat sami Allah, ini kelihatan batal, Bu. Paham nggih? Nah, niki perlunya kita ngaji di sini. Aurat perempuan di dalam sholat seluruh badan kecuali muka dan telapak tangan bagian. Mana yang termasuk telapak tangan bagian dalam? Titenane niki pripun? Dengan tangkap ke ditekan. Yang tidak kelihatan ini adalah termasuk telapak tangan bagian dalam niki, yang termasuk telapak tangan bagian dalam. Nek sing ketok berarti iki termasuk bagian luar. Termasuk wajah niki, nggih. Nek panjenengan ngagem mukena, Bu, beda dengan panjenengan pakai kerudung. Mana batas muka di dalam sholat? Niki, Bu, dagu niki. Nyen sewu. Ibu dicontoh kiriin, lagi macem, Bu. Kerudung jenengan tarik. Lagi, Bu. Nah, ngoten niku. Niku di dalam sholat. Tapi nek di luar sholat monggo. Paham nggih? Ini kalau di dalam sholat sampai mriki. Nek batese wundu sampai atas niki dapun, niku kudu basah. Tapi nek pas sholat perempuan ini niki hubungin niki sampai dagu. Paham nggih? Nah, perbedaan yang pertama laki-laki dan perempuan di dalam sholat adalah ketika sujud. Nek piantun kakung dia lebih merenggangkan, lebih ngangkat pantat nyen sewu, perut
dengan paha tidak boleh merapat, kudu dipun buka. Kaki mancat. Kadang untuk sing ngaten niki. Jadi termasuk untuk sujud adalah dahi kedua niki. Niki anggota sujud. Nek jenengan mengurangi salah satu tanpa ada udzur atau alasan tidak sah sholatnya. Sholat itu bahasanya lebih picik, lebih rumit daripada puasa. Nek jenengan poso, contoh ngaten niki, ngunjuk karena mungkin kerjaan yang berat, panas, wis ora kuat, wis pokoke tak batalke, wis ora kuat tenan. Niki wis tenggene tutuk ngaten niki. Selama belum panjenengan minum ndak batal. Itu kalau puasa, tapi beda kalau sholat. Allahu Akbar. Ono udan, bar cuci. Wah, kayak engko telos ya ono udan. Batal pura ya, batalke ya. Batal salat jenengan. Paham nggih? Jadi tidak boleh menggantungkan dengan sesuatu ketika panjenengan sholat. Wah, iki aku nyuci engko nek udan tak batalke. Batal salat jenengan, tidak boleh. Atau menggantungkan dengan musik, contoh ngoten iki. Sebelahe ana wong mantu gadah hajat. Ono nyanyi dangdutan nah, karo ngene-ngene. Enak ya. Paham nggih? Ngoten iki. Ini yang pertama. Namun perempuan ketika niki nek pas sujud dia lebih merapat. Niki sebagai penyangga. Jadi niki ya rapot, niki rapot. Nggih, paham nggih? Ora terus ning kono ngentek inggon, mentang-mentang wong lemu sisan. Tadi 11 boleh disenggol kabeh. Ora sujud malah golek ora sujud, ora salat malah golek masalah iki nggon aku minggir. Mboten ngaten. Jadi ini yang pertama perbedaan. Nek laki-laki ketika sujud ini lebih merenggangkan, lebih dibuka. Namun nek perempuan itu lebih rapat. Terus niki yang sering terjadi ning ngene napa salat, ngapunten. Rakaat pertama melanjutkan rakaat yang kedua. Bersujud ini kan nggih melanjutkan rakaat yang kedua. Jenengan mungkin nanti manggeyu wonten tiyang niku bar sujud terus ninggesek sedelok. Istirahat sedelok, bar niku mangke terus tangane gegem ngeten. Terus nembe ngadeg. Jumeneng. Nanti mboten mangke ngoten niku. Nanti nggih. Niku asline sing leres sing pundi? Ngeten. Dia ada yang mengatakan saya ittiba Rasulullah, mengikuti Kanjeng Nabi, leres. Tapi yang ini harus kita pahami. Kanjeng Nabi itu melakukan rehat sejenak setelah sujud. Itu namanya istirahat. Jadi baru sujud ini kan kudune kan berdiri. Tapi Kanjeng Nabi memang pernah melakukan yang demikian. Istirahat sebentar sebelum berdiri. Tapi itu dilakukan masa akhir menjelang beliau wafat. Ning gone usia sepuh. Ngertos sepuh nggih? Tah nom karo sepuh niku beda. Ini yang pertama, itu beliau melakukan ora sering. Itu dilakukan menjelang akhir hayatnya beliau. Ora sering. Sebagian napa nggih rehat niki? Maksud tujuannya rehat sebentar agar diberikan kekuatan untuk melanjutkan rakaat yang selanjutnya atau seterusnya. Lah, nomor kali bedane meneh ngeten. Kanjeng Nabi niku sekali rakaat, satu rakaat niku lama. Bacaannya panjang Al-Qur'annya, lan awake dhewe kul huwa ilaik. Kul hu nek ra ina atoi. Kanjeng Nabi mboten kok, Pak. Kanjeng Nabi niku sekali napa salat Allahu Akbar bisa berapa lembar, bisa berapa surat, bahkan juz-juzan. Awake dhewe juz jambu, juz mangga, kados kabeh. Kanjeng Nabi mboten. Jadi Kanjeng Nabi niku melakukan itu karena kecapean. Terlebih di usia yang sudah yang pun sepuh. Lan awake dhewe cah nom arep niru-niru wonten niku. Jenengan nek ngaten iki kalih ngaten iki kira-kira kuat pundi? Bangun dari sujud, astane ngeten iki. Kalian gegem kira-kira luwih kuat di. Nek kula nek gegem terus terang ora kuat. Lara malahan. Jadi salat malah ngrekasake malah nyekso awake. Jadi paham nggih? Nah, kalau ada yang mengatakan itu sunnahnya Rasulullah, nggih leres. Tapi kanjenengan harus paham. Jenengan untuk keterangan kondi kitabe apa? Terus maksudnya jenengan iku apa? Apa hanya sekedar ikut-ikutan? Ketahuilah bahwasanya Rasulullah melakukan itu
itu adalah di akhir usianya karena sudah sepuh. Nomor kali karena Kanjeng Nabi kekeselen cara bahasa awake dhewe ngoten. Karena saking napa seringe salat. Nek awake dhewe sering telat, mangkane nek bar komat niku nek awake piyambak Kanjeng Nabi mboten. Mangkane itu perbedaannya. Nek awake dhewe niku ndak ada udzur, ya ora usah kudu rasan linggih. Wong memang lanjutane bar sujud niku melanjutkan rakaat yang selanjutnya. Ini harus kita pahami, ngoten ya. Nah, ingkang salajengipun perbedaan yang kedua, laki-laki dan perempuan di dalam sholat. Ya punika laki-laki mengeraskan suara yang seharusnya dikeraskan. Bacaan sing kudu dibanter kudu banter. Apalagi dia sebagai imam. Nek jenengan sholat maca minimal kudu dirungu kanggo awake dhewe. Ning aja sampe ganggu liyane. Mulai takbir wae wis berisik Allah rasido meneh. Usolli faqdur. Allah. Sampai kancane sebelah iki apa perang apa apa. Berarti yang kena was-was, kena bimbang, ragu. Gini kok wong sampai ekonomi di was-was baku, ngeten. Jenengan nek teng toilet ketika buang hajat, pipis atau BAB, ojo biasa ngolah-ngolah. Pipis BAB kok kulinan ngolah-ngolah, itu akan mewariskan yang namanya sifat was-was atau ragu atau bimbang. Paham ya? Kan memang ngoten adabe ngoten. Iku insyaallah mengke salah sedang. Ning di antaranya sing dadeke wong niku ragu bimbang ya niku wae. Lalinan Allahu Akbar. Iku untuk sak rakaat apa loro apa telu apa digawe loro wis sithik. Wah nek suwe nek loro telu wis apa gendang cepet bar. Pikun bimbang ragu. Iku gara-gara nek pas BAB pipis senengane nolak. Paham ya? Makanya jompon ngerti ngarep mawon. Kembali kepada pembahasan yang menika perbedaan sing nomor kali nek piantun kakung harus mengeraskan suara yang seharusnya dikeraskan, sedangkan perempuan itu di setiap keadaan, semua keadaan harus silent suarane. Apalagi sholatnya berjamaah, andekan amin dengan cukup amin krungu awake dhewe. Paham nggih? Makanya wong wedon iku ora kena andan. Nek hanya sekedar ngono jamaah khusus perempuan monggo. Shalawatan mimpin apa monggo. Tapi ketika jamaah jenengan manggih Allah Akbar banter sampai digaya-gaya suaranya Allahu Akbar. Sopo kae suaranya nyengkling ya. Akhirnya tingkatan. Dados akan orang khusus jamaah sing kampung. Maka berarti suarane yang saya suarane apik berarti wong ayu gawe katane. Nek mulih tak ambiri katane iki. Ini pas berjamaah. Nah, apabila ada pertanyaan bagaimana hukum seorang perempuan ini sholat berjamaah pada karo ngaji waktu karena orang terjajane piantun estri ku ngaji ngaten iki bareng-bareng jamaah ning ngene musala ning ngene masjid apakah boleh? Jawaban yang pertama, nek niku dereng nikah masih dalam naungan orang tuanya, siji kudu izin wong tuane. Nek wis nikah berarti wong wadon piantun estri kudu izin bojone. Nek ndak dapat izin maka ndak boleh. Itu yang pertama. Yang kedua, boleh selama bisa menjaga diri. Kalau wong suli mulai. Yang pertama, nek piantun estri niku masih belum nikah, masih ikut orang tuanya, berarti izine wong tuane. Ngaji yo ngono. Nek piantun niku sampun nikah, berarti kudu izin bojo, kudu izin bojone. Selama ndak dapat izin maka ndak boleh. Tapi wong lanang ya ora kena ora ngijini. Contoh ana wong wadon ngaji. Wong lanang kena orang ngolehi. Nek wong lanang iso mulang ngaji
rasa ngaji Bu tak ulang dhewe Bu. Aku iso. Kenong larang. Tapi ketika laki-laki atau seorang suami dia tidak bisa mengajarkan agama kepada istri, maka tidak boleh melarang istrinya untuk bahkan dosa. Nek wong lanang larang bojone ngaji karena piyambake ora iso mulang ora iso ngajari dhewe. Paham nggih? Begitu juga dengan jamaah. Sing nomor loro kudu menjaga diri, bisa menjaga diri. Yang sewu, mriki niku nek salat jamaah, kok omah niku mungkinane dia sampun diagem napa banyak mung sing kelihatan karo katokan pendek. Ibu-ibu niku biasanya mriki pripun berangkat? Alhamdulillah. Tak kira niku namung kaosan terus celana pendek mangkat ing masjid ing musala. Terus teng mriki mangke caper mboten? Ngertos caper mboten? Mboten ngertos caper ya? Caper niku cari perhatian. Nek bahasane kula niku kayak ngerti nggih? Kayak niku mayu, lebih daripada kemayu, centil ngoten. Ana sing liya Pak, ngoten iki. Berarti niku boten saged menjaga diri, menimbulkan fitnah, maka berarti tidak boleh. Selama dia bisa menjaga diri, maka boten masalah. Yang baik jamaah ning masjid ning musala utawa nderek pengajian. Paham nggih? Nah, ini yang salajengipun nggih punika niki wonten kadang yang niku persepsine beda-beda, rasa ngaji marai apa. Rasa jamaah jarene niku nek sing lanang ra tidur ora oleh malah dosa nggih. Anehnya sing kakung niku nglarang bojone ngaji, nglarang sing estri niku nderek jamaah, ning nek ning gone rasan-rasan, urusan ngrumpi, urusan ning kono sing rapati manfaat malah didorong. Iku aneh kata berarti pemikirane piye wallah alam niku. Ketika ning kono menutup pakaian ora didorong, nek buka pakaian malah dikon. Nah, niku berarti pemikirane pripun sampun kebalik. Kayak ngaji jamaah ora oleh, tapi nek ngejeng-jeng dolan-dolan oleh rasa-rasan ngoten nggih. Nah, wonten sing ngoten salipun. Dan berbagai acara alasan wah udur ora kena ning jero musala ning masjid. Nggih. Terus memang orang yang udzur tidak boleh melakukan salat haram karena dia keadaannya tidak suci. Tapi bisa disiasati, Bu. Aja gara-gara ning kono jeneng undur terus ora ngaji. Boleh datang. Carane pripun? Nek ana keterangan tidak boleh berdiam diri di masjid musala terus ajrih nek ngotori. Berarti jenengan nungguin rada ning gone njawi ning gone terasi. Atau ning gone rumah sebelah. Mirengke. Wong asli niku kenapa kok ndak boleh? Ajrih nek ngotori. Biyen niku ora ana kados niki. Ngertos pembalut nggih? Napa? Wonten pempes. Ya, pempes. Biyen mboten wonten. Nah sakniki wonten. Nek nek wis ngagem niku motori lho mboten. Tadi sing luwih ironis meneh ngaten. Sakniki ning musala masjid sepi. Nah nek sing ngisi ora sing caket-caket lah pundi boleh, Pak Bu. Saat niku masjid musala niku sepi. Jamaah ya paling niku mawon. Sampai niku diundi yang rajin jamaah dapat hadiah umroh. Wonten niku sing mangkat ya niku mawon. Ya nek kan dari kebuka manahipun lho oleh hidayah. Omahe cedhak perumahan dan ngoten niku dan paling berbeki kuping. Tapi nek oleh hidayah mbok ade kaya apa mangkat kok Pak. Lho ngoten niki. Maka kembali kepada kita lagi. Orang terus ning kono kaku hukume ndak bisa disiasati, yang dicoro. Ngoten nggih. Dadi urip niku mung kedah nganggo siasat. Kan ora dihapusi, kan ora diakali. Ning nek kakean siasat ya akhirnya dadi ngapusi ya ngakal. Nah, pilih di jenengan ngoten nggih. Karena menurut saya kok ini harus dipahami. Masalah jamaah ngaji itu apakah boleh? Boleh, jawabannya kados niku wae. Terus kangge syiar. Cerdas nang marai ora ngantuk nang ya. Pas
sepadan ngantuk ya. Berarti niku sing utus Gusti Allah mau ya, malaikat sing gerak kene niku. Sallu ala Muhammad. Ning bejang mrih jenengan ngajarane di kondisi kayak ngeten. Ingkang salajengipun termasuk perbedaan antara laki-laki dan perempuan ning gone salat. Ketika imam ini lupa, maka cara mengingatkannya nek pianton estri dengan menepukkan tangan kanan ke tangan kiri. Nek pianton kakung mengingatkan dengan membaca tasbih. Nek pas imame lali, imame salah, Pak, sing ngemutke, sing luweh berhak mengingatkan adalah orang yang paling dekat di belakangnya imam. Paham ya? Yang paling dekat di belakangnya imam. Termasuk ketika nanti imam ketika ada udzur, misal dia batal keluar angin ataupun enopo atau musibah yang pingsan atau pripun, itu yang paling berhak mengingatkan adalah orang yang paling dekat di belakang imam, terutama yang paling kanan ini. Itu yang paling berhak. Nah, sing ngelingi ngene ku saya subhanallah. Nek niki lali sebelah, niki lali sebelah. Mangke nek bareng-bareng kene subhanallah, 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 subhanallah. Imam bingung nggih, Pak. Begitu dia subhanallah ya lali. Apa rukuk subhanallah balik meneh. Kalau subhanallah iki sing bener sing dirukuk, ngadep, ngaju, mundur, ora barbar mangke salate. Paham nggih? Makanya yang berhak mengingatkan adalah orang yang paling dekat di belakang imam ketika imam melakukan kesalahan atau lupa. Nah, ini yang ketiga. Ada perbedaan antara laki-laki dan perempuan di dalam sholat. Ingat selanjutnya pun Bapak Ibu ingkang kalau hormati. Kaitannya pun masalah sholat. Jangan-jangan ya wis paham gurumu bapak kali sholat terus ngerti tata cara sholat. Yang praktek banyak yang sering melakukan tapi orang merasakan kenikmatan sholat malah justru jauh dari sholat. Padahal sholat itu adalah diantara kunci untuk menunjang keberhasilan atau kesuksesan dunia akhirat. Barang siapa yang berusaha memperbaiki sholatnya, Allah akan memberikan atau memperbaiki nikmat dunia akhirat. Dengan berusaha menyempurnakan sholatnya, Gusti Allah bakal menyempurnakan nikmat dunia akhirat. Sholat itu adalah silah atau menghubung atau menyambung seorang hamba kepada Allah Ta'ala. Allah yang maha kuasa dan yang maha punya segalanya. Ketika kita sudah terhubung Allah, maka kita pun akan mendapatkan yang kita inginkan, baik hajat dunia ataupun hajat akhiratnya. Paham nggih? Sholat. Makanya ini sudah dititenan. Nek ana wong kehidupan iki kok nyuwun sewu, jatuh atau sampai rusak, berarti bisa ditinggali rusak pula urusan ibadah. Wong janjine Gusti Allah nek memperbaiki ibadahnya, memperbaiki sholatnya terutama, Allah akan memperbaiki dunia akhiratnya. Paham nggih? Maka sholatlah. Wong gesang niku namung nunggu perkawis siji. Tekake waktu sholat, nomor kali nunggu di sholat. Jenengan ngaji ya kudu sholat. Kenong ngaji tekan wengi, ning subuh aja sampai orang sholat. Jangan sampai ning kono telat. Ya kudu konsekuensi. Kenong ngaji aduh monggo. Tapi subuh kudu tangi, kudu sholat. Jangan sampai karena ngaji sampai orang lali sholat, malah dosa mangke. Oh niku wajib. Paham nggih? Kerja yo ngono. Boleh panjenengan aktivitas kerja ataupun yang lainnya, tapi jangan sampai meninggalkan urusan sholat. Karena waktunya sholat niku wis ditentokna dening Allah, ora ganggu aktivitas kula dalah panjenengan. Allah Maha tahu kadar kemampuan mana yang terbaik kangge kula dalah panjenengan. Maka nek inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Wis ditentokna karo Gusti Allah waktune. Gene kok didene ning ngene zuhur jam 12, asar kurang lebih jam 3, maghrib jam 9, isya subuh. Karena Allah Maha tahu iku waktu-waktu free. Di setiap keadaan kita diharuskan untuk ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang-orang ajaran yang memberatkan kita yang belum paham. Wong salat iku derapannya iku balik ning gone kula derapannya iki. Monggo sakjane ora butuh pengabdian awake dhewe. Kita yang butuh untuk mengabdi kepada Allah akan mendapatkan janji kebahagiaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kula namung pesen sing dereng salat ayo salat. Sak derenge di salat
sadèrèngé disolati ingkang sampun monggo aja nunggu komat nek iso berangkat luwih tepat syukur-syukur berjamaah sapa wong rajin jamaah rezekine bakal teko secara berjamaah. Mugi-mugi kanthi sepeda ingkang dalem aturaken terus untuk kemanfaatan keberkahan dadosaken ridhanipun Allah Subhanahu wa taala maka akan ampunan ugi kasih sayang sedaya hajat kita muga-muga dipun kabulkan esuk jadi iman Islam ngantos akhir hayat kita ditakdir binarikan akhir ingkang saya menggaipun Allah kanthi netepi husnul khatimah dipun takdir salatu salam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala hadiniya wa ala kullatin salihah wa ila hadratin nabiyina Muhammadin abdillah sallallahu alaihi wasallam bisiril Fatihah. Saya kawula kira-kira ngipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.